Oke guys, iki tak jepit pentole dan gak kepeken neng kene. Wis mateng guys. Ya engko selak panasen. Jadi emang langsung dilek ngono penak ya? Ya, maksudnya. Oke. Guys. Wes. Boleh sau kerok ya. Kenapa? Aku ada mau ya Bu. Wes. Wes. Sing gede sing telur sing gede 2. Jadi 5. Endi sing 5? Ae sing Mbah Kemi iki. Yo telu. Ora pas iki pripun sing arep 3 sing ageng kalih, tamune kalih. Oh iki dadi 7 nggih. Sanjang ngoten gak boleh nggih lek sing ageng kalih sing. Iya nih rene nih. Ikut aku. Ikut aku sini lo nih. Ikut sini lo, Dek. Sini lo. Lomba guys, dodol bakso iki. Tutor. Jelek ya. Pentole bunder-bunder. Ya bunder. Golek pentol. Aku kakak nih. Ya aku golek pentol lonjong deh nih. Niki wonten, Mbah. Dina mboten percados ya. Mboten. Oh. Anak lama Merapi model. Oh, iya, ning teng TikTok niki lho, Bu. Coba. Bu gimana sih kan? Begini. Wah, aku udah coba delok kok. Ini pendole gede tak kurangi nek jane anu. Iki kulot tonggen niku. Nah. Aku dadi wakah yo, Mbak yo. Iki urung dilebokno pentol gedene padahal. Karena tinggal tilek ya, tahun ini emang kan kelewatan beraku. Isuk Mbah, neng pasar. Uangnya neng pasar, tak ngorene dhewe mohi. Iya, terus tekok aku dek ngilek neng HP. Malam Rebo apa malam Kamis tri ngomong ngono. Terus dadak man besok ning pomku mang. Iki Pak ya. Lapor pula mari. Kan iki ngangkat sama yang mantap ini ya Allah. Yo ora tandang kok. Jadi ya. Sanak pendale. Mahal kono lho ngarene tre arang-arang upatere model anu gundung. Piye? Tahune kok model gundung tahune. Gundung? Lah kok rono mbek rono maksudnya gundung. Oh, satru. Ya, satru. Gak apa-apa. Kira tengahnya bentak ya. Sampun. Pun. Jadi akeh yo. Sak piring. Lah jarene cek. Oh, mungah-mungah. Apa dia bekong mang? Ora. Kalau mangkok dibopor iki kurang gede. Iki nggo bubur. Bubur ala-ala yo. Yo enggak. Sampeyan anu bubur. Coba. Enak kowe mulai anjere. Sik kanani lek. Hani. Sik lagi kau anu nek gak ditukokno nek iki ada anane. Es padang nih setahun nih. Yo nih ya. Setahun nih. Lek kok kon mulai sampean kudune yo mulai tau dadi bobokane Hani iki lho susah yo. Aku seneng. Benar mulai yo. Sehat-sehat pokoknya gak usah dipikir. Nah ya wis
Nek kono muga diterima Gusti Allah. Amin. Surganya ya, Lek. Amin. Mendoakan aku ngene iki sampe digale nang sakno. Tak cipok ora lek sing gedhe engko. Omah nang nggone kono sing bisa tapi kan anu lho Mbah, biasane iki ngalor ngidul ning nggonku ning nggon. Wis cita-cita. Loro. Cara mandah. Cara kok nang nggonem. Iya, bentar emang masih ngomong sing gedhe loro. Kuwi ya jupot. Lah iya. Sak mene. Oh, makane loro kok judulnya lek. Ya, tenan kowe ngalor ngidul kita. Amat bareng sih iya. Tapi dhewekne lek kon dhewekno kan. Ya, dhewekno. Sampai ora rasan masalah apa. Ora ngajak lho. Aku tak kono aku masalah apa. Ana ora rasan kuwi. Ya wis lah ya ngomong nasihat. Guys, sing gedhe tak cipokane sik. Bener Mbak kira. Ya saya sabar ya pokoknya kita akan saja semangat. Nek pengen rene kudu rene, nek pengen di kono Malah iki mah dikeki nganu barang kok. Sikili. Sikili. Ayo gue sedep Iya. Lah iya, ora maksudnya kok yo dikeki ngono barang. Iya, sedep kok. Coba. Iya, guys. Ya. larang lho sikil iki. Iya lho. Heeh. 10.000 kok. Baru ngantok pada 10.000. Mantep kita iki wetenge marek golek. Iya, loro-loro kok. Bakal bocah ngarep kene ya ngarep enak. Iya. Karena ada hukum Da karek iki piro wi dipengo. Coba. Rene. Mbah Kemi delok tambahne loro kok sak mil gedine. Sak piring, guys. Ih. Wareg iki. yang kecil 3 yang besar 2. Ya lek loro ya lek ya. Santai Mbak. Niki lho ni, delok ni. Rene oni, loncat piye ni? Ya wong piye iki? Pak, Rene jalannya kan. Ya pamit. Kalau Bani maya tampil. Tampil. Pamit ya. Aja amit-amit nih. Amit. Apa bayi? Salale. Kuyono nih. Kenapa jenengan mriki kok ora kan Piye wae. Terus kalau mak ngomong ngaji ku bakso sama lontong. Met. Lah apa dia mau? Modelan golek gedine iki dadak ora elek. Ya modelan kok. Dah. Bagus lek kapan bagi gede-gede sawon. Lah aku kan udah ngene iki sawonenge menene kok. Alah, partine gede lho ya. Coba aku nganti meruntuh sih. Kakone. Ya mak anti norene. Ya, iki tukang ngono rene mak. Ya tak none ya. Ya mak. Ya masih sama aku. Kan mriki ya semuanya mau lontong. Persiapan guys. Soting masuk soting. Ngene. Sementara ngene. Rendelan piye? Enggak pakai C. Ora nih, aku ndek emang wis ketebukan. Sumyu. Sumu Pak. Iya nih. Porsine sak piring. Iya nih ya. Enak Satu porsinya 5.000. Iya mang ayo guys. Pentol loro gede, pentol cilik. Anak tahu loro. Iya, lenek sih. Lenuk. Lenuk lho pipine. Mau Mbak. Nenek. Enggak. Ini malam hari ini pakai enggak. Mbak Sen. Pakai bahasa Indonesia semua. Nenek mau. Nenek ini enggak mau. Enggak. Ini kan tegas. Lempar sana, lempar sini nanti kalau dingin. Tak sebelno.
Betul atau bapak mana yang kecil? Yang kecil yuk banyak. Banyak ngak-ngak. Banyak sekali, Ge. Pokok manik ngatemi. Ambek ya Mbah Ges ki ama aku wis bar isa-isa wis. Gotong royong Ges ki yo. Heeh. Iki baru ki. Wis pokoke gotong royong ki. Isa-isa kabeh. Mulai jam piro? Aku wis bar lagi rene. Iya, Ges. Oke, wis aku wis bari sesas adem meteng krasa. Yo. Tapi ketok glowing meneh mbok ning ngono kene. Kayak oke.